Iya. Satrio Wirang. Dapyak lumaksana jadilan ya kecebrusa Dapyak lumaksana jadilan bicara sebelum kau cerita sebuah
Kya tumandang prajurit aning palagan tansah sebut ing karya jatan mingko rame ing karya aning karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih. Ya tumandang prajurit aning palagan tansah sebut ing karya Kya tumandang prajurit aning palagan tansah sebut ing karya jatan mingko rame ing karya aning karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih. Prajurit aning palagan tansah sebut ing karya jatan mingko rame ing karya aning karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih.
yo. Ya, just. Yo. Waru doyong ana pinggir kali. Bapak pamit jagong ora bali. Golek lawang neng irama tiba sayang bojone tangga. Waduh. Aduh, parah. Medeni. Yo. Yo. Kiprahipun Satrio Wirang menika beksan pun sigek sawetawis menika badhe pun selingi kanca-kanca brayat celeng benceng. Menika ugi matur dumateng sedaya Bapak Ibu nyuwun ngapunten Budhe Simbah Uti ingkang sakwingkingipun ember menika sakmangke kasuwun radi mundur. Amargi sakmangke ampun ngantos panjenengan kecipratan toyop budak nggih, monggo. Ya. Monggo ya. Nanti ndak kecipratan banyu yang sangat giwar-giwar ya. Agak mundur sedikit. Ya, air ya. Mas Yuda panggilan. Suruh ke sini. Ya monggo Mas. Ayo Pak Yuda.
tanah air ku tidak kulupakan, kan terkenang selama hidupku. Biarpun saya pergi jauh, tidak akan hilang dari kalbu. Tanahku yang ku cintai, engkau ku hargai. Walaupun banyak negeri ku jalani, yang masyur permai di kata orang, tetapi kampung dan rumahku di sanalah ku rasa senang. Tanahku tak ku lupakan, engkau ku banggakan. Iya. Yuk, salah. Oh ya. Yuk. Yuk.
Minta aplausnya dong penonton, matur sembah nuwun. Apa Miss? Ya, Mbah Kopral pun pinangkani lumantar kanca-kanca yoga joprusa ingkang sampun marak sowan. Sak kamat-kamat ya Mbak iki lagune wis rada bersemi. Aku mbiyen urung lahir iki dadi lagu. Ya bener. Oh, kawis gawe onare jam pinten nggih. Oke. Golek kleru plastik kayak dikirane duit. Aduh. Ayo yo, Ses.
apa-apa Mbak. Ya wajar karang yo iki lagune agak sak kapungkur nggih. Agak dahulu kalah. Dahulu dadi ning kanca-kanca jadilan yo wis tau digarap ning yo lali. Ingkang baken sampun lunas nggih panyuwunanipun dari Mbah Jono Kopral. Mbah Jono Kopral nggih matur sembah nuwun. Mugi-mugi ndadosno amal kesaenan panjenengan Mbah Jono Kopral. Lancar rezekine, panjang yuswane, berkah nginipun gesang. Aja dimak-mak tak kandhake Pak Tri. Pak monitormu dimak-mak celeng. Pak mang setrum ngagem genset Pak iki Pak iki celenge. Niku mengke neyeng. Neyeng aja tak tumoke. Aja lek dumuk. Celenge elek napa bagus Bu? Elek. Elek napa bagus? Aku ora ngomong lho. Ibu-ibu ki ras terpadi bumi. Lah iya. Dadi ora pernah ngapusi. Celenge bagus napa elek? Wis, matur. Elek. Kok ngomong. Ora. Celenge bagus napa elek, Bu? Wah. Langsung mambu apa rot? Mambu anu ndak? Pecel. Mambu anu minyak rem. Ya ampun. Aura sopirnya kuat banget Aura dong. sopirnya kuat banget. Ya, sampun kater ya Kang Ya. Doni matur sembah nuwun. Lelagon salajengipun sumangga Kang Mas kula. Nderek Kang Mas. Ingkang bagus lan meraati. Bangkeane nawon balo. Namun baloh jare. Nawon go ngentup kek benjut. Aja kok geguyu sak urunge kowe komak karo aku los tempo. Wis muak. Kang ngene tamaya ya los tempo. Ayo. Tak gulung ngene aku los tempo. Kita ngeli anu nakal iki. Jangan. Ayo Pak Yuda. Oh, yuk alah. Ngetut kira ta, Ben? Boleh ya wis. Hei, aja mbok dumuk. Aja. Wingi tanggaku nanggap jatilan saleng dumuk kono ke setrum bablas mateng. Wis gek kowe aja dumuk. Ngeyel. Pak Tri aku ora tanggung jawab lho Pak, engko nek ngantek neyeng kae Pak. Kae engko kremasinen. Ayo. Apa tak icak? Iki. Ngasih ngidak-idak Bang Toyib. Iki Gusti. Bu ampun mang paringi arta niku Bu nek ngeyel ngoten niku Bu Ben, Bu. Ben. Woi. Ayo. Golek ana le. Wis, mati kentekan solar. Aku kandhak yo ning kok golek goblok iki. Penyanyi nek goblok yo ngene iki. Ya kowe iki goleki, dadi kesejenis tak karo kowe kuwi. Yuda ki yo guyu ketika aku tingak-tinguk ki. Ayolah. Garak kanca. Yo halah. Dikasih kesayangan Mas Jano. Iya sayangku. Iya sayang. Mas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe rakumu pawartamu bingung rasane mandang rindu sikat yo. Russo. Dengerin semuanya, dengerin kamu ya. Aku ngemis dengan hati iris. Curiga rasane opo wis ono gandine. Namun kok aku isih sayang.
ora bakal hilang kesayangan sampun katur, Pak. Ya, ki penarine request apa kowe ki penari Chandra Kirana? Chandra. Yo, main kado dolanan celeng antek lempoh kae men. Oke, sekarang aja sayang, yo ndi. Waduh. Iya, lagi kenal sayang-sayang lagi. Oke. Ya, di sela-sela kesibukan mohon izin saya akan membacakan sponsor yang turut andil, Mbak. Boy ki, balani sekawan mau. Ini dari request ya. Oh, iya. Monggo Mbak Penny dari urut nomor 1 dulu, sponsor yang telah membantu perjalanan pertandingan ini. Pementasan ya. Pertandingan. 1. Batik Satrio Agung. 2. Ozi Zayur. 3. Giri Tirta Dusun Ringin. 4. Toko Kelontong. Weseh. Mbak, kok Mbak, aku kan maca kuping bapak iki. Toko Kelontong Pak Eko. Terus Saron Togeng Sumurbur. Kedai Milky.
Toko Kelontong Bu Sukarti. Potong rambut Mbah Kasno. Sang Mafia Official. Kok sik ya, iki sponsor. Sponsor ki sing pendukung sing ngene dana. Nah, ngono kuwi. Heeh, terus kuwi supporter. Ana siap cetak. Sagiman Mi Adi Putra Construction ya to kuwi. Iya, DSR Dwi Sri Rezeki Persewaan. Terus Gayatek konveksi bakpia kukus Tera Jogja. Dan ada juga GKNE. Dan lain-lain Pak Warsno, Mas Bambang, Mas Yusuf, Farel, Pak Heru dan Pak Ngadinolan. Wonten tambahan menika sponsor ini dari Dawir Transport, Mas Dawir Transport. Namanya Dawir Transport. Matur sembah. Nggih, matur sembah nuwun Mas Dawir. Lelagonipun sumangga sak mangke saderengipun pun norot. Lah dalah, yo. Dalah, yo. Nggih canggahku. Goyang dong. Hey.
sampun Kok kamu katur. colek akikah? Iwak Mbak apa? Iber. Iwak iber, oh iwak mabur. Kuwi jenenge hiu. Kuwi jenenge Shrek. Baby shark Shark, du, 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 du. baby awas ndak dilontep kowe. Lontop kaya ula. Dilontep. Lorot dulu ya Mbak Feni. Ya. 3, 2, 1. Iya. Sakna wis nglozop. OBH kok bisa set. Mau aku mau. Bandot ska. Bandutan. Bandot ska. Ayo mais. Miss.
kuwi si macan mati kuwi. Raisa. Iya. Lok. Aduh, Mbak aku ora tau melu, Mbak. Ora payu ning kono kuwi. Kono ora golek sing los-losan tempo. Pak Gadot. Katon kaleah. Kondar. Katon gudo esem manis tutur manis sing wis liramu
najis. Menyerahkan diri. Iya. Waduh. Waktunya pulang. Iya. Kundur. Dadah sik karo penontonnya, dadah. Dadah ugi Bu, kula nyuwun keplokipun Bu. Nah. Pulang dulu. Benjang tahun ngajeng mugi-mugi saged nyewanaken malih nggih. Amin. Bedoro liwat ngendi? Bekarak liwat ngendi moh liwat gorek. Besti yo. Kenal to, Mbak? Kenal. Oh, ora jadi. Berat nih TikTok lu follow-followan. Followan. Asoy. Ya. Ayo yo.
Sugeng Rawuh Mas Uzi. Masya Allah, lambaikan tanganmu. Iya. Salting ngono wae. Yo. Sok iye. Yo, gajah rusa. Asoy. Sesuk sik main meneh lho, Mbak.
Poinnya apa? Aku di video tok adoh. Foto ada. Keder. Siti tok adoh. Ketularan. Iya. Asoy. Asoy. Ngono kuwi lho sing tak karepke ngger. Asoy. Asoy. Tak mirip terangane. Ora sagerna aku Yusuf. Mulane nek diulang ning ngrungokno. Iya lah wingi TAM 6. Iya.
Dumateng penonton. Saos atur sak mangke tasih wonten hiburan, makin dalu wonten elektron. Oh sing adewe kan glendang Pak nyuwun ngapunten nggih, Pak. Mbak Penny ajeng mangan kerupuk. Estafet kelereng aku. Terek. Dah, kondur, kondar.